pusaka abadi nan jaya Indonesia sejak dulu si anding anding luput lupa urutno ono putra aku jauh dari aku putra kakakku supane dadi alami Mbak Tata, Mbak Yuka, Mas Bobin, Rikon Mas Kunco, wis dadi kabeh dan kabeh. Wis dadi. Tata dicari Kak Tata. Dicari sinten? Itu, yang itu. Mas Rio. Oh namanya Rio. Iya. Lah masa Mbak kaki orang apa tong bendino yang ngetutke lho Jan. Tapi aku udah kenalan. Kuwi sebenarnya Mbak Tata. Tata Angelina Lopez. Penderek. Nggih, kalau mau matur suwun Mas Rio sampun paring bebinga, pokoknya oke sithik disyukuri. Rezeki ya Mas, Mbak. Apa ini apa Mas? Dino Tata kok Hilka? Tata lah. Nggih, semoga kanca-kanca triwarga tunggal. Dino Yuka. Yuk. Ada Tata Angelina. Ayo basah ya. Semoga baiklah. Bareng Chris. Warga muda. Asal.